Kowe mbiyen di SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat di tempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndarantasena ora apa-apa. Asem e. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kucluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ha to. Guyon ah. Ciluba. Wong tuwa kok dicilubah.